Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Alhamdulillah sabe puji angkatang perkara yaitu al-hadis al-qadim al-qadim al-hadis al-hadis al-qadim al-hadis wal hadis al-hadis. Iku lillahi kagungan Gusti Allah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jerone limin sing dibaca engkau terakhir sampai ke pinggir. Jadi dalamnya dulu yang dibaca, terakhir nanti baru yang di samping, yang di luarnya. Wa ba'du ba'da alhamdulillah. Fahadihi maka utawi Assalamualaikum. Fahadihi maka utawi iki kalimat iku kalimatun kalimat jama'atuha kang ngumpulaken sapa ingsun ing kalimat ana qissatil mi'raji ing atase cerita mi'raj. Roja'a ayang tabi'at karena ngarep-ngarep yang tangalak manfaat biha lawan qissatil mi'raj sapa manuwong ya tasodda kang bersedia sapa man ila qiraatiha maring maca qissatil mi'raj mimman sapa wong wa kang utawi man iku qasirun wong kang sempit akale misli kang upamane ingsun. Jama'tuha kang ngumpulaken sapa ingsun ing qissatil mi'raj minal wujuhi saking pira-pira wajah allati dzakaraha kang nuturaken ing wujuh sapa mu'allifuha mu'allife qissatil mi'raj al-allamah kang banget alime an-najmu al-ghaiti rupane Imam Najmu al-Ghaiti radhiyallahu anhu. Bangda dikril qissati dalam sisi nuturaken kisah. Wa ma taqultu lam ing dalam semangsa yang ngucapaken sapa ingsun al-mu'allifah ing mu'allif bahwa mangka utawi an-najmul ghaibi iku al-muradu wong kang den maksud wong kang den karepaken. Wa min syarhil alamatil qayyubi lan saking kita syarah al-alama al-qayyubi wa huwa man yane syarah alamah dan ujub wa ghairihi malang saking liyane sahil alamah ujub wa mimma lan saking perkara yang tahu membuka sama Allah ta'ala diiklana ma'ana kami takwili serta orang yang mengetawakan al-mu'addi kang mengetawakan lisa'a mati maring bosan. Ma'akulu maka mengucapkan sapa ingsun wa ana utawi ingsun iku aqoru abidillahi kuih fakir-fakire pira-pira kaulah Gusti Allah ta'ala alaihi wasallam halifun taqsiri turdai sekutune wong kang sembrono Ahmad bin Muhammad al-Bardiri bukan Ahmad bin Muhammad al-Bardiri. Kebiasaan para mu'alim ini tawadhunya seperti ini. Ya wis nyusun ini kitab sebenarnya luar biasa ini, jiwa ketawadhuan itu luar biasa. Dan kita perlu nyontoh di masalah ketawadhuan para mu'alim. Paling orang yang nyontoh itu ngaji itu di mana nih atau kita ada sosokan. Ya walaupun pamanis pinter banget waktu aja untuk di mana dengan timbangan ekonomi akhirat.
aja rumah seumpamane wis ngerti, wis paham. Iya giliran masih ngomong, kamu wis tua, remen. Atau paling orang bermakna kita terhadap Islam termakna anak. Laka anak kena tetangga, atau anak tetangga seperti itu. Baik singon ataupun sinus tua, bisa makna enak. Qala sapa mu'allifuhu wong kang nyusun ing hadal kitab nafa'anallah nafa'ana mugi-mugi paring manfaat ing kita sapa Allah Gusti Allah bi barokati lawan barokah mu'allif. Ba'da anta kalama ing dalam sisi nyata bicara sapa mu'allif ala ba'di fawaidi ayat subhanahu wa ta'ala yang dihi ing atase sebagian pira-pira faedah ayat subhanahu wa ta'ala yang dihi wa ayati wan najmi lan ayat wan najmi surat an-najm. Wala qadra aku nasratan ukhra wa sidratul muntaha inda jannatul ma'wa. Itu ayat Isra pun Mi'raj pun ayat Isra subhanallahi asra yang di itu ayat Isra ayat Mi'raj mau iku wala qadra au nasratan ukhra indah sidratul muntaha indah jannatul ma'wa. Wahai sunta halani dalam sekiranya wis tutup atau perakat atau kalam berbicara anak dikri bakti bahwa ini hadil ayati ingatasi nuturan sebagian kira-kira faedah ikilah kira-kira ayat asyarifah kita mulia pala nasako maka yaktina nyusun pala nasako maka yaktina nyusun atau menguntai untayan kalimat sapa mu'alif al-qisota intisah ala nasri wahidin ala nasri mengatasi susunan wahidin bang siji. Wa ingkanat senajan ana pakisah itu makfudatan dan alam min ahadis sasana kira-kira hadis muta'adidatin kang berbilangan atau kang akeh ditakuna supaya ana pakisah itu abahaja luwih ngebungahaken bisa mi'ina kena kira-kira kang krungu wa an-ansha lan luwih bangkitaken di qulubil mukminina maring pira-pira atine pira-pira wong mukmin. Wa natakallamu lan bicara sapa ingsun ana ba'di fawaidha ing atase sebagian pira-pira faedah kisah. Insyaallah taala panaqulu maka ucapaken sapa ingsun. Qauluhu bainana utawi pengucap mu'alif rupana bainama ing dalam waktu siji. An-nabiyyu utai nabi iku fil hijri ing dalam hijri Ismail indal baiti ana sandinge bed muttaji'an hale wong kang keturun miring baina rajulaini ing dalam antarané wong lanang loro. Id atahu ing mendadak teka ing nabi sapa Jibril malaikat Jibril bainama ing dalam waktu siji waktu tanggal 27 Rajab atau bertepatan tahun 671 Masehi 10 tahun setelah Nabi diutus menjadi Rasul. Jadi peristiwa Mi'raj itu 10 tahun setelah Rasulullah dapat menjadi Rasul, yaitu tahun 671. Aku ngucapaken sapa ingsun bainama utawi bainama iku dzarfu zamanin dzarf zaman dhafu kang den mutobakan apa dzarf zaman ila jumali maring kriteria jumlah al ismiyati kang bangsa isim wal fi'liyati lan kang bangsa fi'il
maknan ing dalem maknane. Wa asluha utawi asale bainama iku baina patawalladat maka metu apa al alif alif min isbahil fathah saking isbahil fathah sumazidat maka kali-kali ditambahi apa al mimumin wa qad la tuzadulan terkadang ora ditambahi apa mim wa yuqalu maka diucapaken apa baina summa bominat maka kali-kali nyimpen apa bainama makna syarti di makna syarat. Walida maka karena ada iki dominat kanat ana apa bainama iku labuda pastilah keduene bainama apa minal jawab saking jawab wal jawabuha utai jawabe bainama iku labuda pasti apa ya punya apa jawab iku makunan timbangaken biir lawatin au tidak atau tidak al hujaiyataini kang bangsa nakir bahasa ujung-ujung wal makna utai makna iku baina au qatin qaumin nabi ing dalem antarane pira-pira waktu ana nabi ilah walam yakul lan orang ucapaken sapa mu'alim bainana ana mutojin ing lapat bainana kana mutojin di anal kisah karena kisah itu marwiyatun dan riwayataken bil makna lawan makna walidzalat karena ara iki di anal kisah marwiyatun karena ana pawoli utama iriha kata-kata itu mire kisah ikulil ghaibati kaidah ghaib wan nabi utai nabi iku fa'ilun anut wazan fa'ilun bimakna fa'ilin kelawan nganggo makna fa'ilin atau maf'ulin atau makna maf atau wazan maf'ulin bihamzin kelawan nganggo hamzah nabi naba'a wabila hamzin dan kelawan tanpa hamzin nabi minan naba'i saking lapat naba'i ae al khobaru tegese utawi naba iku al khobaru khobar awin nubuwatu atau nubuwah disukun awin nubuwatu atau nubuwah disukunin bagi lawan dosa sukun bak air aku tegese ndukur wa qawluhu ta pengucapan mu'alif atau muslim bil hijri hingga hijri Ismail dikasih hari kalau ngaku kasrah wa sukunin mim lan sukun mim li anna iku dikasih hari wa sukunin mim li anna kana terusnya hijri itu hujiro den batesi iku hujiro den batesi apa alaihi hijir biji dari kelawan pager posirin kang cendek makanan iku panggonan mahfufun kang tenurui mula sukun kang ketemu bil baiti maring baitillah wabihi lan iku tetep di dalam hijir sitaku agromin utawi nang pira-pira biro min asfil baiti syarifi saking asale baitillah asyarifi kang mulia wakilah mengucapkan apa kulluhu utai sakabehane hijir iku minal baiti saking bait maka alamun tawaf nanti sampai datang rancang baitillah ini hijir Ismail karena termasuk daripada Baitullah wa rujihalan yang tunggulakan takdir wa yuqalu lan mengucapkan lahu kudun hijir apal hatim aran hatim wasahihu taikot sahih iku anak hatim itu resmi hatim iku mapanggonan bainal baiti dalam antaranya Baitullah wal maqami dan maqam Ibrahim illa anna ba'da riwayati an termestene sebagian pira-pira riwayat bil hatim dalam hatim
iku badalun dari ganti bil hijri dalam hijir. Kaya ta'ayyanu maka dari tertentu apa hijir karena pola sampai mengajar kaya ketiga sampai mengajar. Annal murada itu sebenarnya perkara penting karapakan bihi kelawan hatim iku al hijir alladhi yanamu tak sahe atau turu sapa nabi bihi ing dalam hijir. Wa yadullu lan nuduhaken alaihi ing atase qala Ibnu Hajar apa riwayatul hijri riwayat al hijri lafaz al hijri di annaha karena mestinya riwayat ibu tufassiruhu nafsi apa riwayat in hijir sumia dan arane apa hijir hatiman ing aran hatim di annahu karena mestinya hijir iku hatimah dan ilangi apa hijir an musawatil baiti saking bebenrane baitillah atau kepasuk ing dalam baitillah menjadi bahasa kanannya ekualitas Auli an-naduruma atau kan temestune auli an-naduruma atawa karena temestune pira-pira dosa iku omu dan ilangi apa dunub kayak bisa tegese dan ilangi apa dunub bihi dalam hijir au wa ini dalika atau yang mengkono di anahu kubima musawati bait wa qawluhu ta mengucapkan musafir atau mu'alif bil hijri rupana lapan hijri iku khobarun dari khobar anil nabi saking nabi wa qawluhu ta mengucapkan mu'alif anil baiti rupana anil baiti iku khobarun khobar au halun atau iku dari hal wa fi nusfatin dan ikut tetap dalam siji nusah saringan takdimu indal baiti utawi ngedinginaken lapan indal baiti anatolihi ngalahaken atase mantikane mu'alif rupane fil hijri wa qawluhu utai pengucapan mu'alif rupane mutajian iku halun dari hal min domiri nabi saking domir nabi aywa bi'an tegese wong kang nyelehaken kedokon jambahu ing lambunge nabi ail mana tegese kang kiwe karena ayat keterangan dilakukan untuk mencatatkan apa wadian bil ardi lawan bumi bainan naumi di dalam antara turu wal yang dan tani wa qawluhu dan mengucapkan mu'adib rupanya bainar rajulaini iku dzarfun dzarf iku dzarfu mutajian dzarf pelapan mutajian warajulani utai rajulani humaya rajulani iku ammuhu pamane nabi rupane Hamzah wa ibnu ammihi dan anak lanange pamane nabi rupane Ja'far bin Abi Thalib tawadhu'an karena tawadu'an karena tawadu minusan nabi ma'ulumi makomi serta meluhur derajat nabi wabihi lan iku tetep ing dalem baina rajulaini jawazul naumil jamaati utawi wenange turune jamaah kelompok golongan fi mahalin ing dalam panggonan wahidin kan siji haisula tala suko ing dalam sekiranya ora ana ketemu iku maujud bi auratin kelawan aurat wala ribatan orang ragu-ragu penambangan wala ribatan la'allahu ribatan iya benar ribatan dimin ya dimin Robiata ya ribata la'anahu yakini la ribata dengan orang Arab ragu
La talasuqa bi amrotik wala ribata lan orang ada rasa isin. Jadi Rasulullah turun di antarane paman dan anak paman. Itu menunjukkan bahwa kita oleh dulu bantar para badur selagi ini orang itu orang terbuka dan orang isin dan lagu-lagu. Jadi wa qauluhu ta'ala penganikan muslim atau malik rupanya in atahu iku jawab bainana jawab lapat bainana wa in utawi iku lil mufajaati kaidah mufajaah al baghtati tegese mendadak ai baina awqati qaumin nabi tegese antara pira-pira waktu anak nabi ilah idbaghatahu ing dalem waktune ngagetaken ing nabi apa maji Jibril tekan Jibril wakil lan mengucapaken bal iya balik utawi iku tauhidil mujaati mufajaati karena menggunakan rasa abad al mustafadati kang ben alat min bainama saking lapan bainama qalu utawi pengucapan muslim rupane wa maha malakun wa maha lan iku sertane Jibril Mikail malakun utawi malaikat Bipat kita miklawan dan baca patah lam gila yang ucapakan buah utawi malak iku Israfil malaikat Israfil wayah tamilulan min para wairuhu liyan Israfil wa qaluhu utawi pengucape mu'alim atau musyahid fahtamaluha aku ngegawa sapa malaikat atau Jibril Mikail malak ing nabi min wali ismari rojulaini saking tanpa awe loro wong lanang loro didalika kelon koron malu wahakal hamlu utai kikilah mengkawai iku ma'al haibati sertanya keagungan walwi korilan banget antenge walwi korilan banget antenge walutri lan abus walau utai mengucapnya musuhnya berupa zam-zam aila zam-zam tegese maring zam-zam al-bidru iku sumur al-masyhur kang masyhur qoriban hal-tarab minan baitis Baitullah wa asluha utawi asal zam-zam iku mintor di janahi Jibril saking pemukul sewiwine Jibril al-ardo ing bumi hina atosat ing dalam waktu ningalak atau haus sapa hajaru ibu Hajar ummu Ismail kang dadi ibune Nabi Ismail wa atasalan melak sapa ibnuha anak Hajar alaihissalam wa Ismail iku di dalam gendongan hatta hasola sehingga hasil lahu kedua Ismail apa al-jahdu payah wasolat maka tadi sapa Hajar Lidil al-ardi iku indal mengkonon bumi al-muqtisyati kang gersang allati laisa kang ora ana biha ing dalam arti sapa ahadun wong suci minan nasi saking manusia tamu hale munggah sapa Hajar ala sofa ing atase bukit sofa tamu hale ningali sapa Hajar hal ahadun anata sapa wong suci yang muru lewat sapa ahad bimain lawan banyu atau hal ahadun anata utawi wong suci iku yang muru lewat sapa ahad bimain lawan nganggo banyu terserah itu artinya jumlah ismiyah apa tadi jumlah fitriyah bisa bae lamun ahli nama jereman summa tanzilu maka kari-kari temurun sahabat Hajar patasiru maka melaku sahabat Hajar kata tatia sehingga nekani sahabat Hajar al-marwata ibtit marwah patasatu maka munggah sahabat Hajar litamburo karena area yang ningali sahabat Hajar ahadan imong suci sab'an rotin kalawan itu kira-kira ambalan Baca maka kata sapa Jibril malaikat Jibril
Motoroba maka mukul sapa Jibril al-ardo ing bumi di janahihi kelawan suwiwine Jibril. Patapajaro maka hancur atau metu apa alba banyu. Wasoro maka dari apa mau iku yasilu mili apa mau alal ardi ing atase bumi. Pakolat maka ngabika sapa hajar lahum maring al-ma'u zam ya mubaraku zam tenang asira atau kumpulan sampai sira ya mubaraku hela kamten barokahi pasumian maka den arane apa bidu ing aran zam ing aran sumber zam. Qauluhu utai pengucapan sonit rupanya pastal kubu tolaku tegese periksa Jibril, Mikail, malak atau malaikat malaikat min usatin nabi dari kain kon istilqa jadi sebenarnya saking antara marwah dan sopan itu nampak jelas sejarah waktu Ibu Hajar menggendong Nabi Ismail karena Ismail sampaikan banyu sehingga banyak susunya yang disentek nampak jelas. Au al-kuhu teges atawa melumahakan sapa malaikat Jibril Mikail malak ing Nabi ala gohrihi ing atase gigir Nabi bil haibati kelawan rasa hebat keagungan wal wiqori lan tenang. Qalu utai mengucap yang bersama rupane fatawallahu maka nandani atau menggaweni sapa Jibril Mikail sapa Jibril ing Nabi tawalla tegese nglakoni amrohu ing perkara Nabi minhum saking Jibril Mikail malak min bainihim tegese saking antara Jibril Mikail malak walidalan karena arah iki min bainihim lam yakul orang ucapakan sapa muslim ing lapan minhuma tawalla sapa Jibril malaikat Jibril alladzi huwa kang utawi Jibril itu aminun malaikat kang den percaya aminul wahyi kang den percaya nurunaken wahyu fabihi maka ing dalem qaulu isyaratun utawi isyarat ila annahu maring temesetuhune Jibril iku alladzi malaikat yastaqilu kang dheweki sapa alladzi bil wahyi kelawan nurunaken wahyu hatta yang tali'ah sehingga dari kepek apa hadas sodru ikilah dada dari Nabi asyarifu kamuya alladzi syaqqahu kama bedah ing sodru sapa Jibril malaikat Jibril apa sing kepek ilmune wa yuhitu lan ngeliputi apa sodru bi ilmil awalina kelawan ilmune pira-pira wong atau nabi kang awal atau wong kang awal wal akhir dan pira-pira wong kang akhir. Jadi nabi itu mengetahui ilmune semenjak Nabi Adam sampai ilmune wong sing akhir termasuk teknologi sing ana saiki itu Rasulullah mengetahui termasuk kita nyekel HP itu termasuk Rasulullah mengetahui ya karena apa? Wa yuhitu bi ilmil awwalin wal akhirin Nabi itu meliputi keilmuannya dengan ilmunya orang-orang yang awal dan orang-orang yang akhir termasuk teknologi motor segala macam-macam. Cuma tatkala umpamanya waktu Rasulullah anak diterangkan orang nyangkol, maksudnya orang bisa terima akalnya umat waktu Rasulullah waktu zaman Rasulullah.
Sedangkan peristiwa Isra Mi'raj iki akeh berhubungan karo masalah-masalah sing saiki pada dasarnya. Langkah para nabi, para rasul sing sampai tertamin Sidratul Muntaha dengan Rasulullah menunjukkan bahwa hikmah peristiwa Isra Mi'raj itu sangat luar biasa kanggo umat. Ya cuma mau kan tinggal umat iki mau berpikir apa orang-orang tua. Justru kadang-kala sing gelem berpikir meniru peristiwa Isra Mi'raj itu dudu wong sing muslim, wong sing kafir. Sehingga para orang-orang kafir itu bisa menciptakan ini dan itu pada dasarnya tetap saking peristiwa Isra Mi'raj. Tinggal umat Islam, ya, tinggal umat Islam primen pikirannya. Ya jadi salah karena umpamanya umat Islam saya ibu dikecek orang-orang dihinakan karena memang sebatas ngaji Isra Mi'raj orang dipikir jauh, hikmahnya orang diambil. Qauluhu tapi pengucapan musannif diriwayatin kepada diriwayatin ukhra liyan wa ilal mutaqaddimati kang liyane kang sak liyane wis didimin urija dan bil binai lawan den mabni akan lil maf'ul maring mabni maf'ul sukor tegese den bedah apa sodru wa putiha lan den sukor tegese den sigar wa putiha lan den buka apa saku baiti payone umaisun wa fil idyani lan iku tetep di dalam nekani minasakti saking payon imah wasakti hilang sigara sakti dunal idyani orang nekani minal bagi saking lawang isyaratun utawi isyarat ila kharfil adati maring wilayani adat. Jadi ngaji khosiah yang mana ya. Jadi nyarahi sekarang ini pinggir kok paham-pahamnya tanpa memang pinggirnya mesti ngaji. Kalau maksudnya membaca Qur'an ini karena apa? Akan cerita supaya lebih memahami tentang masalah Isra Mi'raj. Sebenarnya umpama Arab dibaca pinggir doang, rong bengi keberatan. Yakin beratan. Ya. Cuman kan kepahaman yang kurang. Pahaman kurang. Isyaratun utawi isyarah ila kharqil adati maring mulaine adat ibtidaan dalam kawitane. Wa anama yang mestine perkara saya pun kang bakal tinemu apa mafi hati lailati dalam ikilah lailah. Ing dalam ikilah wengi kullahu yastabene iku khaliqun mulayani lil adati maring adat. Jadi setiap sesuatu perkara yang terjadi dengan Rasulullah di waktu Isra Mi'raj itu semuanya adalah khaliqul lil adat. Walau terus kelakuan itu sakul dan sigar apa sodru dari Nabi waktu sakul dan sigar lahu karena arah Nabi apa sama waktu kira-kira langit. Wa yus'adul dan unggahakan sababihi Nabi ila muluhi mari luhur mari panggonan kang luhur. Wali tofatu utawi tofa fil baiti ing dalam lafal baiti kuli adna mulabasatin karena arahe ruang lingkup karena arahe luwih andapel ruang lingkup itu huwa karena utawi bait iku baitu ummihani binti amini kang dari anak wadon paman Nabi rupane Abi Thalib radhiyallahu anhu. Wa kana lana sapana dikufihi ing dalam bed ishtaharat dari masur sapa umihani bikunyatihi kelawan kunyahe umihani wa ismuha utawi arane umihani iku fakhitah wakilan ucapan apa antikatun antika wakilan ucapan apa hindun
Wa bi riwayatin nami dalam siji riwayat salisatin kang kaping 3 iku atani nekane sing sapa malaku malaikat wa ana ta isun iku bisyik bi Abi Thalib ing dalam bukit Abi Thalib, bukit-bukit tanah dhuwur. Wa jumi alan den kumpulaken apa bena riwayat ing dalam antara pira-pira riwayat di anal baitan wa tunestune bet al maburo kang tutup iku kana apa bet iku bisyik bi Abi Thalib ing dalam bukit atau lerenge Abi Thalib. Wa kana lan asapa nabi kuna iman wong kang turu bihi ing dalem bait ai mutojing ategese wong kang keturun miring au mustaqrifon atau wong kang entek kerem entek bi ajaibit malakut di dalam pira-pira keajaibane malakut samawat lana iman ora hal wong kang turu hakikatan kang hakikat bidalili ru'yatihi kelawan dalil ningalinane nabi ling wiroji sapi maring dari bedahe pepayone umat wa nuzulil malaikati lan temurune malaikat fahtamaluhu maka gawa sapa malaikat ing nabi hatta jauh sehingga nekani sapa malaikat bihi kelawan nabi ilan masjid maring masjid wa tarakuhu lan ninggalaken sapa malaikat ing nabi bihi ing masjid Raja maka kata sapa nabi hatta ittoja'a sehingga keturun miring sapa nabi bena rajulaini ing dalam antara wong lanang loro ma'adu maka balik sapa malaikat ilaihi maring nabi wahtamaluhu dan ngegawa sapa malaikat ing nabi ila zam-zam maring zam-zam. Maksudnya pertama kali Rasulullah itu turunnya nih umahnya Umi Hani, kemudian digawa di malaikat, terus keturun miring antaranya wong lanang loro mereka dibalik apa digawa maning mereka dibedah. Qalu pasukan maka den sigar sapa nabi min sabrotina rihi saking legoke gulune nabi ini punya isiannya singkirnya terus sampai tekan ke kempung ya, dhuwure batuk sigar singkirnya murtabitun qauluhu iku murtabitun hubungan bikolihi berhubungan bikolihi kelawan pengucapin musonit rupanya patawallahu minhum patawallahu maka ngelakoni atau megaweni ing nabi minhum saking malaikat sampai Jibril malaikat Jibril aidon hari nabi wasyaku dari syaku itu al-qot'u motong atau nyigar tulan ing dalam arah mujur wasabratu dari sabratu wasubratu utai sukro bidul minum salah satu perawatin baca domah sakang dan titik kedelu wasukun wainilan dan baca sukun wain ibu anak rotu legokan atau legokan wanahru utai nahru kumau dimung biladati panggonane kekalung wasukratun nahri maka utawi sukratun nahri iya utai sukratun nahri ibu al-munfasibu panggonan kang regok apa sodri dalam sedhuwure dada al-mulas kang ketemu ing nahri maring bulu al-musammati kang den arani bidabati kelawan labah allati hiya kang utai labah iku mahalun nahri panggonane nyembelih kati tegese nyembelih minal iblis saking onta wa quluhu tai pengucape musannif ila asfali batnihi rupane maring luwih ngisore wetenge nabi ila surat iki tegese maring udele nabi wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat ila anatihi maring kempung mati ya iki berok ila anatihi maring berok mana aslinya anak bertimbun wal muradu te perkara kang den karapaken itu kurbu anatihi para berok jembut maksudnya nanti
Fatawafako maka nepati terus maksudnya apa korwana ila surati maring udre nabi wa inna ma balagha tasnin banget sampai Jibril tasnin banget sampai Jibril disyafi dalam nigar di anahu para tersebut balagha iku ablahu luwi banget kita anjubi dalam ta'ajub wal mujizat dan mujizat wa quwwati atihi dan kuwate atine nabi wa hadza utawi iki syaku iku minggori husuli alamin saking tanpa hasile lara ma'asura adil iltihami serta enggale rapet wa dhahiru riwayati utawi dhahir riwayat iku anna syakwa itu mestine nyigar itu karena ana pasyak iku bialatin kelawan alat wa huwa utawi al-haq wa huwa al-haq itu kadzalika kaya mengkono-mengkono kana li alatin ida jam'in mungwes golongan ulama kal mudiri kaya Imam Mudir wa Nawawi Imam Nawawi wa Suyuti lan Imam Suyuti wa wirihim dan liyane kabeh wakilan mencatatkan apa bang dohiru riwayat di balik utawi dohiru kira-kira riwayat itu anak terus setuhuna syabat iku kan anak syabat iku biwiri alatin kelawan tanpa alat walam yasbutkan orang tetap apa anak terus setuhuna syabat iku kan anak syabat iku bisikinin kelawan latin bayi doa kan putih mujilatin kang mengkilat melarang wa mau teh perkara ruya kang gendri wanda kenapa mah min annahu satu terus pelakuan iku ing tafa'a ngalap manfaat apa launuhu ing takoa dari kaya debu apa launuhu la warna nabi sorot tegese dadi sapa nabi iku panawi kaya debu robi tegese debu pamahmulun maka ikut den tanggungaken alal marratil ulai ngatasé bedahan ambalan pertama wa nabi kusogirun masih cilik indah diatihi ana sandingnya wadon kang nyusuni nabi rupane Halimah lian sya'a tegese supaya cukul sapa nabi mubarian hale wong kang lebaran bebas amma saking perkara alaihi iku ing atase ma asyidiyanu ta pira-pira bocah bayane min itiba'il hawa saking manut hawa wa syaitan dan setan. Jadi waktu pertama kali Rasulullah dibedah itu pucat maksudnya ini tako alamu sorotan nabi pucat kayak debu itu pertama kali. Jadi jumlah lamun kita bikin jumlah seluruh bedahan nabi itu anak apa pertama kali pas waktu masih cilik. Waruya lan den riwayat kenapa nonton sedaya nabi ku syukur dan sigar sapa nabi samiatan ing dalam ambalan pengkaping pindho indah bulugi hitan kalian balede tatkala tumkane nabi asyara sinin yang ing 10 tahun Ailia dikula tegese supaya manjing sapa nabi sinal murah empoti ing umur mar dibalik wa huwa hale utawi nabi iku ala akmalil ahwali ngatasé luwih sempurnane pira-pira tingkah wa biharan ikut ing dalam riwayat qala nalika sapa nabi ja'ani nakane ingsun sapa malakani malaikat roh Fato ja'ani maka nuru akan miring sapa malakani ingsun bila qasrin kelawan tanpa lambat kendor wala hasrin dan tanpa
nugelaken balung atau bengkok, wala hasrin lan tanpa nugelaken balung atau bengkok. Wa falakola nyigar sapa malakani sodri ing dada insun bila damin kelawan tanpa getih wala wajamin lan tanpa lara. Wal qasru utai qasru itu al-ilkha'u ngendoaken dikuatin kelawan kekuatan, maksud tanpa dibius maksudnya. Ini sebenarnya masalah kedokteran kan tetap ya, pembedahan itu setelah Isra Mi'raj. Setelah Isra Mi'raj masyhur itu ya. Jadi namun kita baca kitab-kitab hikmah, anak pembedahan itu orang masuk sebagai orang umum, tapi tetap setelah peristiwa Isra Mi'raj itu ternyata ilmu kedokteran itu sangat luar biasa. Rasulullah dibedah tanpa merasa sakit, tanpa merasa lara, tanpa keluar getih. Oke, itu mukjizat. Tapi mukjizat itu bisa lamun kita berpikir gimana cara itu supaya membedah tanpa sakit, tanpa keluar darah. Diteliti, ada. Dengan keilmuan kayak Indonesia kan bisa ngebedah dengan kuku doang ya, dengan kuku. Silahkan anda. Karena memang anak uswah, anak suri tauladan yang Nabi. Wal hasru tari hasru bil ha'i kawan ha'i wal istis itu al-in sinau bengkok waruya lan den riwayataken apa syakku marotan ing dalam amalan sanes-sanes kang kaping 3 indah bulugi hitan kalane tumkane Nabi al-hulma atau al-hulma ing balik dikamali rujuliyati karena nyempurnaaken sifat lanang. Waruya lan dewataken apa syakku robiatan ing dalam ambalan kang kaping 4 ing dalam masjidat kalane pautus Nabi. Ya talako karena arahe nerima sapa Nabi al-wahya ing wahyu. Ala atami halatil kamali ala atami halatil kamali ing atase luwih sempurnane pira-pira tingkahe pira-pira kesempurnaan ala dulu alamat wa hadhihi mutaiki rabi'an ya hadhihi ikwal khamisatu pembedahan kang kaping 5 atau syakul khamisah. Wakilan mencapakan apa balil waridu bariku kai perkara kang tumka iku arba'u marotin papat pira-pira ambalan wa nadhomakan ing arba'a marotin sapa alamatu al-ajhuri dikauli dalam pengucap alamat rupane wa suqallan den sigar pasodrul Mustafa dadane Nabi wa utawi Mustafa iku dari Bani Sa'd ing dalam umah Bani Sa'd digori mujiatin kelan tanpa nganggo lading pasyakihi kaya nyigar ing Nabi wa utai Nabi anak umur 10 tahun summa fi lailati mi'raji maka kari-kari ing dalam bengine mi'raj wa indal bi'sati lan tatkalane arep den utus. Jadi kalau sing masyhur iku pembedahan Nabi ku patang balen tuturung balen patang balen binaan karena netepaken ala annal lati ngatas sepuhune nyigar idal bulugi tatkalane arep balik iku tasbut ora tetep apa allati wal syaqus sadri lan anata utawi ngebedah dada wa wasdul qalbi lan numbah
hati iku min khawasihi saking pira-pira keistimewaan Nabi wa huwa utawi khawas iku ma wa huwa utawi min khawasihi iku ma perkara zahaba kang lumaku ilaihi maring masafal hafid Asyuti awwa atau tunita apa sakus sodri li ghairihi kedua Nabi minan ambiyai saking pira-pira Nabi wa ilaihi lan maring wa qa'ani ghairihi dhahaba lumaku sapat tilmiduhu santrine atau murid Habib Asyuti rupane As-Sakhawi Imam Sakhawi mustaqillan hale wong kang ngalap dalil bikosit tabuta kelawan bikisot tabuti Bani Israil kelawan kisah tabut petine Bani Israil min annahu saking temestune kelakuan iku kana ana iku bihi ing dalem tabut apa tostu atau tistu bejana atau baskop atau makok alladzi tursalu kang den umbah bihi ing dalem tostu apa qulubul anbiya'i pira-pira hatine pira-pira nabi kama kaya kau rawahu kang riwayataken Imam Tabrani kala mengucapaken ing wahal syakkus sodri sabal ajuri Imam Ajuri qalu te pengucape musannif rupane distasdik min manizam zaman ai mislihi tegese kelawan sak kebekte tosdim apa memaan banyune min ma'i zamzam saking banyu zamzam wa hadza tasquta ikilah bejana iku midahabit saking emas dan karena ngalap mimma saking perkara saya dikang bakal tetap apa wa fihi dalam tasdu lugatun utai pira-pira lugat arbaun kang papat rupane kasruh to'i maca kasruh to kalau khoili dalam pada khoili kalau khoili kalapan al khoili wala akbar lan orang kang luwih gede asal isu tekan kaping 3 warabi man kaping 4 iku ma perkara ya tikan bakal tekapana min wati habil lewat ya wafat hihalan fatah to ma'asini serta nesin al-muhmalatikan dan sebiakan saking titik waktu bedalulan terkadang dan ganti apa at-ta'uta sinan ing sin waktu dugomulan dan irgoma kenapa tak disini dan sin fayuqalu maka diucapkan apa tosun wahadihi utawi iki waktu bedalu iku khomisatun lugat kang kaping 5 wa huwa utawi tostun iku inaun wadah ma'rufun kang den wurui wal ghalibu tai perkara kang kaprah alaihi ngatas tostun iku kono arane tostun iku minu hasil saking tembaga wa khtira lan den pilih apa tostun ala ghairihi ngatas liyane nuhas lianahu karena temestu metostun iku asyharu alatil istimali luwih masyhur kira-kira alat istimal megawe atau alat menggunakan pil usli atau pil usli dalam ngumbah wakana lana napak tostun iku min dahabin saking emas lianahu karena temestu dahab iku aswal ma'adini luwih bersihe barang tambang wala ya'luhu lan ora nimbul ing dahab apa sadqun karat atau tetieng wala tusallitu lan orang nguasani alaihi ngatasé dahab apa annaru geni wala turabulan ora lebu maksudnya wala tusallitu orang antekakan orang berkarat orang antekakan tetap baik masih dalam pandi bodok atau dikumbah kan kalau apa baik tetap kuat masih itu bahwa maka utawi dahab itu munasibun mantasi fil makna dalam makna
di qalbihi keduanya atine nabi asyarifi kang mulya itu dua karena utawi qalbi iku asfal qulubi luwih bersih pira-pira hati wala yang tarihi lan ora nekani ing qalbihi apa asadu karat al maknawi kang bangsa maknawi wala tusallit wala tasalluto lan ora nguasani lan ora ana nguasani iku maujud li syaitan ikune setan alaihi ngatasi qalbihi wa aidan liyunasiba sakluhu ya ana sakluhu ya la'alahum liyunasiba sakluhu saklal wahyi liyunasiba supaya mantesi apa sakluhu abote qalbihi saklal wahyi ing abote wahyu walimalan karena perkara bihi kang tetep ing dalem zahab walimalan karena perkara bihi kang tetep ing dalem qalbihi minal munasabati saking munasabah pepantasan al-lafdiyah kang masalafat dengan hari-hari wa ya utawi munasabah lafdiyah iku dihaburu unati ilange sifat kumprung teledor al-basyariyati kang bangsa manusia anu saking nabi awli dihabihi atau karena dungane nabi ila hadratil qudsiyati maring pengayoman al-qudsiyati kang bangsa suci wa jawazu istimalihi utawi wenang nganggo zahar iku imma khususiyatun ana karana ke khususiyah lahu kediri nabi wa imma likauni hormatihi lan ana kalane karena anane harome zahab iku lam takun durung ana apa hormat iku syariat dan lakoden dan syariatakan apa hormat lianahu kana terusnya dahab iku hurimat dan harama kana dahab ba'dal hijrah di dalam susah hijrah nabi iku setelah 3 tahun Isra Mi'raj berarti umur 53 wa imali kaunihi lan ana karane anane dahab iku min alamil malakuti saking alam malakut wal muharramu utawi perkara kang den haramaken iku innama huwa waune dikurungi iku innama huwa pasti utawi muharram atau dahab kang den haramaken iku innama huwa pasti utawi muharram iku ma dahab kana kang ana pama itu min alamin mulki saking alam dunia wa imani annahu lan karena anak kalane karena temen setunya dahab itu min awanil jannati saking pira-pira wadahnya suarga wa ya utawi awanil jannah iku la yahrum ora haram apa istimaluha nganggo ing awanil jannah wa inama kana pestine ana apa al ma'u banyu iku min ma'il zamzam saking banyu zamzam lianahu karena terus terima zamzam itu abdulul miyahi luwih mulyane banyu atau luwih utamane banyu dan nabi di dalam sewise banyu kang nyumber badan nabi di dalam sewise banyu kang nyumber min asobihi saking pira-pira dirijine nabi asyarifati kang mulia ini kitab gini ya kitab gini seperti gini keterangan tetapi anak mengatakan bahwa kok justru Abdul Miyah itu mana ba'a min asobihi banyu sing paling utama itu banyu sing nyumber saking dirijine nabi lianahu karena temestune ma'i zamzam itu min dorbati jibril saking pukulane jibril bijanahi kelawan suwiwine jibril al-ardo ing bumi karena keterangan marokang musrewat agama walima dan karena perkara pilihan diucapkan kenapa min anahu saking temestumune ma'i zamzam iku yuqawi muwatakan apa ma'i zamzam al-qalba ing ati wa anahu temestumune ma'i zamzam iku min ma'il jannati saking banyu surga min ma'il jannati saking banyu surga wa qad uqtusiba
lan teman-teman den hasilaken apa mae Zamzam min barokatil ardi saking barokahe bumi, atau min birkatil ardi saking sumur bumi. Masalah barokah atau birkah min birkatil ardi saking sumur bumi. Wayalihi lan nyandingi ingma Zamzam apa maul kausar banyak kausar. Sumani li misros maka kari-kari banyu kali Nil Mesir. Wanadhomalan nagoma miahi utawi utama-utama pira-pira banyu iku maun banyu. Kot nambah akan teman-teman nyumber apa maun baina asabihin nabi ing dalam antara pira-pira diri nabi al-muttaba'i kang den ikuti kang den anuti. Yalihi nyadini ing maun apa maun banyu apa maun Zamzam banyu Zamzam. Wal kausar maka banyu kali kausar. Wani nunisro maka banyu kali Nil Mesir. Suma bakul anhari maka kari-kari sekadine banyune pira-pira kali. Wawarodalan tumuka pemau Zamzam banyu Zamzam iku lima karena perkara suriba kang den ilum apa mau Zamzam lahu karena arema. Maksudnya mau Zamzam lima suriba lahu tergantung kita niatnya. Umpamanya kita minum banyu Zamzam tergantung kita niatnya. Umpamanya kita kesehatan. Jadi usahakan kita minum Zamzam itu diniati. Ma'u Zamzam dimasuri balahu. Jadi banyu Zamzam itu tergantung kita punya tujuan apa. Wallahu a'lam.